Bismillahirrahmanirrahim. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid darini amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. وبه قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثنا سلام بن بلال عن هشام بن عروة قال توسب هشام أخبرنا عروة بن الزبير أن عائشة سنقطة بعائشة رضي الله عنها زوج النبي كان تذكر ونجم النبي صلى الله عليه وسلم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم من أتسن الله صلى الله عليه وسلم إكو مات إكو بسيت سبو سيدنا أبو بكر wa Abu Bakr utawi Abu Bakr iku bisunhi in dalam daerah sunnah. Qala Ismail utawi sapa Ismail yakni ngersakaken sapa nabana qala Ismail yakni ngersakaken sapa sirawi bil aliyati kelawan napa kelawan daerah aliyah manane aliyah dhuwur tapi nggih daerah dhuwur lho sapa dhuwur sate manane bil aliyah in dalam daerah aliyah aliyah niku manazil Banil Haris panggonane Banil Haris Banil Haris faqala mongko dawuh sapa Umar Sayyidina Umar faqama mongko jumeneng sapa Umar Sayyidina Umar yaqulu khali dawuh sapa Sayyidina Umar wallahi demi Allah ma mata ora sedo sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Sayyida Aisyah wa qala lan dawuh sapa Umar wallahi demi Allah maka na yaqau fi nafsi ora ono apa kelakuan iku yaqau tumibun fi nafsi in dalam awa ingsun in dalam ati ingsun illa jaka kecoba apa mengkono-mengkono ma mata Rasulullah ora mati sapa ora sedo sapa Rasulullah wala ya ba'athannallahu lan yakti bakal nangi akan temen hu ing Rasulullah sapa Allah wala yaqutu'anna lan yakti bakal meggot sapa Allah napa niku aidi warijaridi aidi rijalin ing biro-biro tangane wong lanang wa arjulihim lan biro-biro sikile wong lanang maksudnya wong lanang sapa niki ya Allah tiyang lanang sing ngomong nek Kanjeng Nabi niki setu dadi Sayyidina Umar ndak percaya mboten percatus. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Faja'a mongko teko sapa Abu Bakar dan Abu Bakar. Fakasyafa mongko buka sapa Abu Bakar an Rasulillah sangka utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqabbalhu mongko nyium sapa Abu Bakar hu ing jeng Rasul. Faqama mafaqala mongko dawuh sapa Abu Bakar bi abi anta wa ummi. Bi abi iku tetep kelawan napa niku bi abi napa niku iku tetep kelawan napa bapak ingsun anta wa tais panjenengan wa ummi lan ingsun. Tibeta bagus sapa panjenengan hayyan hale wong kang urip wa maitanan hale wong kang seto walladhi nafsi biyadi demi dat nafsi kang utai wa insun iku biyadi iku tetap kelawan kekuasaane alladhi ku biyadihi napa kelawan napa niku la yudhika la yudhikuka orang ngecepakan ka ing menjenengan sapa Allah Allah al-matatani ing mati luru abadan ing dalam salawasi summa kharajan ulimiya sapa Abu Bakar faqala mongko
Mongko dawuh sapa si Abu Bakar. Suma kharaja suma qala mongko dawuh si Abu Bakar ayyul khalif. He wong kang sumpah, sinten sih maksud? Ya Sayyidul Umar. Sumpah napa wallahi ngene iku. Wallahi makana yaqau fi nafsi ladzakan. Ayyul khalif he wong kang sumpah arali si kae ngatasi alon-alon sira. Falamma takallama mongko rikalane bimbicok anu dawuhan sapa Abu Bakar. Jalasa mongko lenggah sapa Umar Sayyidina Umar. Fahamida mongko muji sapa Allah ing Allah sapa Abu Bakar Abu Bakar wa asnalan muji sapa Abu Bakar lahu mar alaihi ngatasi Allah. Faqala dawuh sapa Abu Bakar ala ilin dan ilin man utai sapa niswungku kana iku lamun ana sapa man iku ya abuduku nyembah sapa man Muhammad dan injing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa inna Muhammadan mengkosak tamni muhajir Nabi Muhammad iku katmada teman-teman seda sapa si Muhammad wa mangkana lantas sapa ni si wong iku wong ana sapa si man iku ya'buduku nyembah sapa si man Allah ing Allah. Fa inna Allah mengkosak tamni Allah iku hayyun kesang layamudu rasyidu sapa si Allah sapa Allah. Wa qalan dawu sapa Abu Bakar inna kasak tamni siru Muhammad iku mayyitun bakal mati. Wa innam ni saat temui kuffar iku mayituna piro-piro kang mati. Wa qalan dawu sapa Abu Bakar wa ma Muhammadun lan ora ana utai Muhammad illa rasulun kejaba iku utusan. Qad khala teman-teman selewat min qabli in dalam saat turungi Muhammad apa ar-rusul piro-piro utusan. Apa imma ta ana to lamun sedo mati sapa Muhammad. Au qutila utawa den pateni sapa Muhammad ing qala betum mongko bali sapa sira kabeh ala aqo bi ngatasi pira-pira kating kak tungkak sira kabeh wa man ta sapa sungguh yang kal lamun bali sapa siman berpaling karepe berpaling ala aqi bi ngatasi tungkak loro siman fala yadurullah maqran bayani sapa siman Allah ing Allah sayani ba suci wici wa saya jizilla lan bakal balas sapa Allah Allah asyakirin pira-pira syukur kabeh. Kala dawu sapa sirawi. Kala dawu sapa sirawi ndak dawu ya napa. Fana saja. Mongko dawu fana saja mongko napa no Kang. Dadi nangis sing sampe suarane ndak ono niku napa no Kang bahasa niku. Bahasa Jawa napa? No nek bahasa Arab niku idza ghusghusa bil buka fi halaki min ghairi intikhabin dihabin au huwa bukaun ma'u sautun. Au huwa bukaun is pokok ngoten nggih. Ma'u sautun. Kula tak wenehi sing mburi mawon. Fana saja mongko napa no niku? Nyuworo ngoten men nyuworo fana saja mongko napa niku pundi mau masyaallah sapa fana saja mongko nyuworo sapa annas menungso ya bekuna kale padha nangis sapa si annas maksudnya nyuworo sambil nangis kola dawu sapa si rawi rawi ini sinten mas ben kula ide ndhuwur niku sinten kala dawuh sapa si rawi nek rawi ne sing mudzakkar nggih sinten mau Urwah rawi sing napa sing mudzakkar sing muannas sing jenenge Sayyidah Aisyah tamriki Urwah nggih wis rawi ngoten men Kang. Bismillahirrahmanirrahim. Kala dawuh sapa si rawi wajita ma'ad lan kumpul sapa Ansor Mansur ila Sa'd bin Ubadah marang Sa'd bin Ubadah fi saqifati bani sa'idah in dalam saqifah bani sa'idah saqifah ini payun in dalam saqifah bani sa'idah kalu ngucap sapa si angsur kalu ngucap sapa si angsur
Jadi nek maknane sakifah niku nggih maudiun musaqqaf. Saqfun kan payon ngoten. Nggih. Ing dalam sakifah Bani Sa'idah. Terus mantun niku qahaqalu mongko ngucap sapa angsur minna iku sangka kita amirun utawi amir wa minkum lan iku sangka sira kabeh amirun utawi amir. Fadhaba mongko luhun lunga lumaku ilaihi marang angsur sapa Abu Bakar wa Umar bin Khattab wa Abu Ubaidah lan Abu Ubaidah bin Jarrah. Fadhaba mongko tumandang sapa Umar yatakallamu iku bicara sapa si Umar. Askato mongko ngenengaken hu ing sedir mar sapa Abu Bakar makana lan ana sapa Umar yaqulu iku dawuh sapa Sayyidina Umar wallahi demi Allah ma'aradtu bidzalika ma'aradtu ora ngarepaken sapa insun bidzalika napa niku nek lawan mengkono hasan dan roh mengkono mengkono niku ayatakallam illa anni kecoba sak temen ingsun kot hayak tu teman-teman wis nyawisakan sapa ingsun kalaman ing gunuman kod ajab ini kang gawa akan apa kalam di ingsun khosyitu kang kuatir sapa ingsun Allah ya belugahu Allah ya belugahu ingin tu orang nyampe akan hu ing kalam sapa Abu Bakar semata kalaman ridawan sapa Abu Bakar katakanlah memangko junuman sapa Abu Bakar ablagan nasi halih luweh nengkatok luweh nana paniku balai nana bala luweh bala gue luweh katoke menungso katoke dawuh kan gue luweh katoke menungso in dalam dawuh ablagan nasi luweh balai bala gue menungso utol luweh katoke menungso in dalam luweh nana dawuh pakola mangko dawuh sapa si Abu Bakar fikalami in dalam dawuh Abu Bakar nahnu tawi kita iku al-umara biro pemimpin wa antum tawi siro kabeh iku al-wuzara biro pembantu top mesen bawa wazir ku menteri ini pembantu Masya Allah Bismillahirrahmanirrahim wa qala mongko dawuh sapa Khubab bin Mundhir la wallahi la naf'al la urad wallahi tumi Allah la naf'al ora agawe sapa si kita minna iku sangka kita amirun utawi pemimpin amikum lan setengah selangku sangka surga amirun utawi pemimpin faqala mongko dawuh sapa Abu Bakrin la ora walakinna tapane si kita iku al umara uku pira pemimpin wa antum ta syuraka pe ku al wizara pira pira pembantu hum utawi napa muhajirin iku ausuhi hum ta muhajirin ku ausatul arabi iku luweh tengah wong arab apane daron apane napa niku umai wa arabuhum lan luweh pertelane arab apane ahsaban terdae fabayu mongko mbek atau sapa sira kabeh Umar ing Sayyidina Umar Abu Baidah ing utawi Abu Baidah faqala mongko dawuh sapa Umar Sayyidina Umar bal nubayu ka anta bali mbek sapa kita ka ing sira anta ya sira Abu Bakar fa anta mongko ta sira Abu Bakar ku sayyiduna gusti kita pemimpin kita wa khairuna lan luwes bagus kita wa ahabuna lan luwes den demine kita ila rasulullah rutusani Allah sallallahu alaihi wasallam fa akhadha mongko ngalap sapa Umar Sayyidina Umar biyadihi kelawan astane Abu Bakar fa bayahu mongko beat sapa si Umar hu ing Abu Bakar wa bayahu lan beat hu ing Abu Bakar sapa annasu menungso ngoten. Nah ini yang dibuat jalan masuk oleh Syiah mendiskreditkan keduanya yaitu Sayyidina Abu Bakar dan Utsman Sayyidina Umar lawang yang lain sibuk badhe napa tazhis nabi kok dadak teng mriko malah ngalih ngoten gampangan ini sing kemudian dianggap anu. Nah, tapi kalau yakin boten karena untuk krono apa untuk Sayyidina Abu Bakar dalam rangka menundukkan mereka dalam rangka ngerem-ngerem gitu. Krono teng sampingnya ada orang kumpul-kumpul ngoten. Mboten tebih Bani Saqifah kalih pundi kalih makome Kanjeng Nabi ini mboten tebih sekitar mungkin nggih 100 meter. Wonten 100 meter nggih lebih 200 meter lah. Mboten tebih sangat. Mulane mriko terus. Bismillahirrahmanirrahim.
Faqala mongko ngucap sapa Qail mongko ngucap sangka wong Ansor qatal tum Sa'd bin Ubadah. Mateni sapa sira Sa'd bin Ubad ing Sa'd bin Ubadah. Kuwi koyo mateni. Moro-moro awake dhewe pengin ngangkat Sa'd terus dadak moro-moro teko Sayyidina Abu Bakar, kemudian Sayyidina Abu Bakar dibeat seakan-akan Anda membutuh, bukan mateni tenan to. Kok sira wis mateni, seakan-akan wis mateni. Padahal mboten faqala mongko ngucap sapa Umar qatalahu Allah mateni hu ing Sa'd bin Ubadah sapa Allah Allah. Ndak dudu ae di sing mateni sing kabeh mateni ya Allah. Hasil itulah pertama napa pemilihan pemimpin di Islam. Niku carane ya napa niku? Nggih. Ya ittifaq dan mawon sepakat Sayyidina Abu Bakar masuk ya, walaupun wonten sing mboten setuju, sinten di antara sing mboten setuju nggih? Sa'd bin Ubadah ndak melo bi'at. Sa'd bin Ubadah tidak ikut bi'at, bahkan beliau menjauh dari Madinah. Tapi baik beliau menjauh dari Madinah, nggih, menjauh dari Madinah terus akhirnya setu nggih. Apakah kemudian tidak bi'atnya Sa'd bin Ubadah itu tidak ada udur? Menurut para ulama ada udurnya, ada alasan yang masuk akal, masih ma'zurun menurut ulama, ma'zur. Sebab nopo Sa'd bin Ubadah melakukan tidak bi'at tersebut karena mereka merasa hak bahwa yang memimpin Madinah adalah orang-orang asli Madinah mestinya. Ngoten niku pendapatnya, ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Waqala dawu Abdullah bin Salim an Zubayr bin Zubaidi qala dawu Abdurrahman bin Qasim akhbarani Al-Qasim anna Aisyah bin Dewi Aisyah radhiyallahu qalat sa khassa basar Rasulullah munggah apa penono peningale kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam summa qala nuli dawu sapa kanjeng Nabi fir rafiqil a'la ing dalam kanca al-a'la kang luhur salasan kelawan ping telu. Wakasolan ceritani sopo rawi ini sinten Qasim ini mudakar al hadis ini hadis kola dawu sopo Aisyah fama kana min khutbat hima min khutbatin fama kana mongko ora ono min khutbat hima iku songko khutbai Sayyidina Umar lan Abu Bakar opo min khutbatin khutbah illa nafa aku coba paring manfaat sopo Allah biha kelawan khutbah. Lakot khawafa lan teman-teman mati yakti teman-teman mati sapa Umar annasa imanungso wa inna fihim lan satamni iku indalam annas lan nifakon yakti napa sifat munafik faraddahumullah bidhalika mengkonola hum ing annas sapa Allah bidhalika kelan mengkono napa niku tahwifu Umar khawafa Umar bidhalika khawafa Umar. Summa laqad basara yakti sunuli yakti teman-teman napa niku mirsaaken sapa Abu Bakar nawruhna sapa Abu Bakar annasa ing manusa aluda ing pitutu wa rafaulan meruhaken sapa Abu Bakar hum ing annasal haqqa perkara hak alladzi alim kang wajib ing atase annas wa kharaju bihi lan metu sapa annas bihi kelawan ikhla al-haq yatluna hale padha maca sapa annas no metune wa ma muhammadun illa rasul kejaba iku utusan kada khala teman-teman wis lewat ning qoblin dalam sadurung jeneng Muhammad apa ar-rusulu biro-biro utusan illa syakirin moko marang lafal syakirin iki sing dikarep al-haq alaihi alaihim sadar bahwa Nabi Muhammad hanya utusan seperti utusan-utusan sebelumnya yang setu. Bismillahirrahmanirrahim. Wabiyakul haddasan muhaddun bin kathirin qal ahbarun subiyan qal haddasan jaman bin abi rasyid qal haddasan abu ya'la an muhammadin al-hanafiyah qal atawai sabu muhammad qal tunggu cap sabu insun li abi marang bapak insun sinten bapak insun Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Ayyun nasi khairun utawa intine menungsa iku khairun bagus ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kala jawab sapa Abi nggih punika Abi Thalib.
Abu Bakr iku Abu Bakar kultu sumaman nulis nulis sinten kala dawuh sapa si Abi summa Umar nuli Umar wa khasyitu lan kuatir sapa insun ayakula yen to ing yuta ngucap sapa si Abi Usmana ing Usman wa kultu summa anta napa niku tak sampean ayakula Usmanu napa Usmana kang Usmanu nggih wa yaqula Usmanu utawi kang bagus iku Usmanu Usman dados khobar mboten dados fa'il nggih dados khobar krana maf'ul yaquli kudu jumlah kang maf'ul yaquli kudu jumlah mboten asal maf'ul yaqulu mufrad ay napa niku Usmanu napa niku khairun kultu ngucap sapa insuma anta nuli panjenengan kula ngucap sapa dawuh sapa Sayyidina Ali ma ana ora ana tawi ingsun illa rajulun kecapa iku wong lanang minal muslimina kang sangka pira-pira wong Islam wa bi haddatsana Qutaibah bin Sa'id an Malikin an Abdurrahman bin Qasim an Nabi sangka bapak Abdurrahman an Aisyah ta sangka Dewi Aisyah radhiyallahu anha annaha ing sak temene Sayyidah Aisyah kala dawuh sapa Sayyidah Aisyah kharajna mias ay matu sapa kita ma Rasulillah sartane utusan Allah sallallahu alaihi wasallam hatta idza fi ba'di aswarin dalam biro-biro lelungan enjing Rasul hatta idza kunna sanggana likana ana sapa kita iku bil baida in dalam daerah baida aw bidatil jaysh dalam daerah datil jaysh in qata'a mongko pegot putung apa ikutun kalung li kang ketu insun faqama mongko jumeneng sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alal timas ing antasin nuprih iket waqama lan jumeneng sapa annas menungso mau serta ning kanjeng Nabi walaisu khali ora ana sapa annas iku alama ning antasin banyu ndak de banyu walaisa lan ora ana iku mau serta annas apa mau banyu yo ndak nggo banyu fa'ata mongko teko sapa annas menungso Abu Bakr Abu Bakar faqalu mongko ngucap sapa annas ala tara ana tara berusaha sapa sira ma ing apa sanaat akawi sapa Aisyah tu Aisyah aqamat jumenengaken sapa Aisyah bi Rasulillah kalam tu sani Allah sallallahu alaihi wasallam wa bin nasilan syartani menungso ma'u syartang syartani kanjeng Nabi atau qabin nasilan kalam menungso ma'u syartani kanjeng Nabi walaisu khali urana sapa annas wa nabani lan Rasulullah iku ala maling ada si penyu walaisa lan urana iku ma'am sartani annas sapa man penyu faja'a mengkotaka sapa Abu Bakrin Abu Bakar wa Rasulullah hati hali utai utusani Allah sallallahu alaihi wasallam iku wadi ur wadi ur mengkang nyelakan raksahu ing mustaqani kanjeng Nabi ala fakhiti ngatasi pupu ingsun summana manulise sari sapa rasul waqala mongko habasatir rasul waqala nabaniku maqala mongko dawuh sapa Abu Bakar habasti rasulullah anaton nahan ngeker sapa sirawatun rasulullah ingatusani Allah sallallahu alaihi wasallam manasa imnusa walaisu khali uran sapa nas iku alamani ngatasi banyu walaysa khali urana iku ma'am sarta annas apa ma'un banyu qalat dawa sabi sayyidah isa sayyidah isa fa'ata bani mongko melangkah mangklah nyeneni mangklah sabi anja Abu Bakar ni insun wa qala masya'Allah lan ngucap lan dawa sabi si Abu Bakar ma'ing barang sya'an yang kersa sabi Allah Allah ayakula ingin tau ngucap sabi Abu Bakar waja'alalan tumandang sapa si Abu Bakar iku yata'ununi iku ndulek nyuduk terserah nyuduk sapa si Abu Bakar ni insun biati kelawan astoni Abu Bakar afi khasirati indalam pinggang insun hala yamna'uni mangkoran nyegah ni insun minataharuki sangka obah aku didulek ngoten iku mongko ndak nyegah sangka taharuk illa maka nur rasulillah kajaba panggonane utusane Allah sallallahu alaihi wasallam ala fakite ngatasi pupu insun aku ndak wani obah ya fana ma mongko sare sawu rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta asbaha
sehingga isu-isuan sekanjeng Rasul iku ala gharimani ngatasi ora'anani penyu fa'anzala mangkonurunakan sapa Allah Allah ayat tayammum yang ayat tayammum rupani fatayammamu sa'idan tayiban ila akhiri faqala mangkodawa sapa usaib tu minil khuha nabaniku nabaniku bismillahirrahmanirrahim usaib tu minil khadir nabaniku usaib tu khadir usaib tu khadir ha ma hiya bi awwali barakatikum ya alihum qaqat aisyah nggih bismillahirrahmanirrahim ma hiya ora ana utawi barokah ngoten nggih iku bi awwali barakatikum awali barokah sira ya ala abi bakr hikluarkan abu bakr faqol sebab napa niki mboten pertama kali jenengan dadosaken barokah bagusan kita sebab kita niku terus mantun niku angsal ayat tayamum gara-gara ndak duwe banyu ya. Tapi kata barokah barokah ya. Yang diturunkan wala ya'tali ulul fadli minkum wassa'ati yu'tu ul qurba sampai susah sumpah wong sing duwe kelebihan minkum yu'tu ul qurba untuk memberikan kepada orang-orang yang punya kerabat. Ayat ini turun kagem Abu Bakar ketika sumpah Mbak Fatih ngekei nafkah datang mistah mistah itu dulure. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Napa malah diturunkan Abu Bakar idhuma fil ghori id yaqulu sahilatahzan innallaha ma'ana. Niku ceritanya Abu Bakar. Ketika keduanya di gua, siapa yang satu? Id qala li sahibihi, sinten sahibihi? Abu Bakar. Bismillahirrahmanirrahim. Qalat mongko dawuh sapa Aisyah ta Aisyah. Fa ba'asna mongko nangeaken sapa kita al ba'ira ing unta alladzi kuntu alaika ana sapa ingsun iku aling atas ba'ir. Fa wajadna mongko nemu sapa kita al ikda ing kalung tahtahu ing dalem ngisore ba'ir tibake ning ngisore untane kalunge. Diobano berketemu. إن شاء الله أبي لك الله حدثنا آدم نبي ياسين قال حدثنا سنبانا نعمس قال دوزا نعمس سمعت مرغو سوف إنسان تقوان إن تقوان يحدث خالي نريتاني سوف تقوان أن أبي سعيد الخدر رضي الله عنه قال دوزا أبو سعيد قال دوزا النبي كنجم نبي صلى الله عليه وسلم لا تسبو أرى أجو مانقلح سوف شرقب أجو ngilokno سوف شرقب ashabi ing biro-biro sahabat insun falau anna akhadakum lamun ora ulamu falau anna mongkolamun utawi saktamani salah sin sirakabe iku ang fakong ing fakakan sabah akad misla ukhudin ing sepadani kunu ukhud apani dahaban masih mabalago mongko ora tumuka sabasi nawa nabaniku misla ukhudin mudda akhadim ing sa'mute salah sebini ashabi wala nasi wala nabaniku wala nasifahu lan ura separuni mudda akhadihim taba'ahu taba'ahu anutuhu ing syu'bah bin hajjat sapa jarirun jarir bismillahirrahmanirrahim sinten sapa jarirun jarir bismillahirrahmanirrahim ana menapa wa abdullah bin dawuda walan abdullah bin daud abu umawiyah lan abu ya wa muhadirun lan muhadirun ila masi sangka amas bismillahirrahmanirrahim abu ilaih wa laqaddasana muhammad miskin nabani abu al-hasan rabani abu al-hasan qala haddasana ya ibn hasan abni ibn hasan قال حدثنا سليمان عن شريك عن عبدنا عن أمير عن سعيد بن سيب قال دوسا فسعيد أخبرني أخبرني إنسان سبا أبو موسى الأشعري أنه إنسان تمنى أبو موسى إكو توضى وضوء سبا أبو موسى في بادئ دلم دلم يا أبو موسى يا الله ثم خرج النولي مياس سبا أبو موسى فقلت من قم تعبوا وجب سبا إنسان yang sensin dan Sa'id qala akhbaruni Abu Musa al-Asy'ari an
Fakultu. Nggih. Ana yang sak temu Abu Musa iku tawaddu iku wudu sapa Abu Musa fi ben dalem temu Abu Musa. Suma kharaja nuli metu sapa si Abu Musa fakultu mongko ngucap sapa insun mestine fakola nggih fakultu. La ulzimanna yakti netepi temen sapa insun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala akunanna yakti ana temen sapa insun iku ma'hu syartane. Jeng Nabi yaumi indam dina ingsun hada kang iki kola dawu sapa si napa Abu Musa kola dawu sapa Abu Musa murung-murungan. Bismillahirrahmanirrahim. Ngoten nggih. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun la ulzimanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kunanna ma yaumi hada qala dawuh sapa si rawi rawi niki Abu Musa faja'a mongko teka sapa si Kanjeng Nabi sapa si Abu Musa nggih rawi mawon nggih ampun-ampun diterangaken kala dawuh sapa si rawi faja'a mongko teka sapa Abu Musa faqala masja'a dokumut ka sapa Abu Musa al-masjida ing masjid fasa'ala mongko takon sapa Abu Musa ani nabi sangga Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam faqulu mongko ngucap sapa si sahabat kharaja wismiyas sapa Kanjeng Nabi wa wajaha lan madhep sapa Kanjeng Nabi hauna ing dalem kene panggonan fa kharajtu mongko metu sapa insun ala isri ngatas mburine Kanjeng Nabi as'alu khale takon sapa insun anu sangka si Kanjeng Nabi hatta dakhala singgo manjing sapa Kanjeng Nabi bi'ra arisin ing sumur aris fa jalastu mongko lunggu sapa insun indal bab ing dalem sandinge bab wa babuha utawi babe si bi'r iku minjari din sangka pelepah kurma hatta kodoh sehingga wis nekani sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hajat tau ing hajat jeng Rasul fatawaddo angga maudu sapa jeng Rasul hakum tu mongko jumeneng sapa insun ilahi marang jeng Nabi faidahwa mongko tumata indekan jeng Nabi iku jalisan wongkang lunggu ala bi'ri arisan ing atasi sumur aris watawasato lanengah sapa kanjeng Nabi kufaha ing pinggire ing pinggire si bi'ru aris wa kasyafalan nabaniku lan buka sapa Kanjeng Nabi ansoke songko kentol lurune Kanjeng Nabi wadallahu malan ngeculaken sapa Kanjeng Nabi huma ing sakai fil biri ing dalam sumur wassalam tu monggo salam sapa insun ali ing atase Kanjeng Nabi sumang sorof tu nuli napa napa buyana buyaran sapa insun fajalas tu monggo lunggu sapa insun indal babi indal sandinge lawang fakultu mongko ngucap sapa insun la akunanna yakti ono temen sapa insun iku bawa bi rasulillah iku wong kang jaga lawange utusane Allah sallallahu alaihi wasallam fal yoma indal niki dina faja'a mongko teka sapa Abu Bakar Abu Bakar pada fa'a mongko dorong sapa Abu Bakar albaba ing pintu fakultu mongko ngucap sapa insun man hada man iku sapa hada utaki iki Fakola mongko jawab sahabat Abu Bakar Abu Bakrin iku Abu Bakar Fakul tu mongko ngucap sahabat insun ala rislika ingatah si alon alon siro Suma dahab tu nuli lunga sahabat insun kul insun Fakul tu mongko matur sahabat insun ya Rasulullah Hada utawi iki iku Abu Bakrin Abu Bakar Nabaniku yastadinu khalin yun idin sahabat Abu Bakar Fakola mongko tahu sahabat jeng Rasul Allah Iedan
ya mengaidina na sapa sirallahu marang jeng rasul nabasyirhu lan bunga aweh bunga sapa sirahu ing ya Allah kok ya ing rasul dan ngidina na sapa sirallahu marang Abu Bakrin lahu marang Abu Bakrin nabasyirhu lan gawe ana aweh bunga sapa sirahu ing Abu Bakrin bil jannati kelan swarga fa aqbal tu mongko matep sapa insun hal taqultu sing ngucap sapa insun ya Abu Bakrin marang Abu Bakar udkhul malbu sapa sirah wa Rasulullah utai utusane Allah sallallahu alaihi wasallam iku ibasyiruka iku aweh bunga engge bebunga sapa rasul ka ing sira bil jannati kelawan swarga padha kala mongko manjing sapa Abu Bakar Abu Bakar fajala samongko lungguh sapa Abu Bakar an yaminihi sangko tengene jeng rasul sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu ma'ahu sartani rasul fil qufi ing dalem pinggire sumur wadallalan nawa ngeculaken sapa Abu Bakar rijalaihi ing sikilurune si Abu Bakar fil bi'ri ing dalem sumur kama sona kaya oleh agawe sapa annabi kanjeng nabi maka syafalan buka sapa Abu Bakrin an saqaihi sangko kento lurune Abu Bakar summa rajatu nuli bali sapa insun jelas tu mongko lunggu sapa insun waka tarok tu akhi ya tawadda'u ya halian apa niku apa niku wa tarok tu lan teman-teman tinggal sapa insun akhi intel insun ya tawadda'u khali wudhu sapa akhi wa yalhaqani non nemoni sapa si akhi ni ing insun fakul tu mongko ngucap sapa insun iyuri dalamun ngarepakan sapa Allah Allah bi fulanin kelawan fulan wairan ing kebagusan yuri itu ngarepakan sapa si koil akhahu ing dulure si koil sinten wau si koil inggih punika sinten wau Abu Musa napa Al-Asy'ari bismillahirrahmanirrahim Abu Musa al-Sayyir nabaniku bismillahirrahmanirrahim faqultu nabaniku naban saki summa rajatu waqa taraktu akhiya tawaddu yalhaqani faqultu mangka ngucap sapa insun iyuridillah lamun ngersa akan sapa Allah bi fulan yang kelawan fulan khairan kebaikusan yuridu ngarepakan sapa si qail akhahu in tuduri si qail ya anapa ya'ti bihi mongko nekani sapa si Allah bi kelawan fulan fa ida insan mongko tumataan utawi menungso yukhariku iku ngobah-ngobahkan sapa si napa niku menungso menungso albaba ing pintu fakultu mongko takon sapa sun man iku sapa hada uta iki kala dawa sapa si insan Umar bin Khattab fakultu mongko ngucap sapa insun ala rislika ing atase alon-alon sira summa jitu nuli nekan sapa insun ila rasulillah marang utusane Allah sallallahu alaihi wasallam wasallam tu mongko salam sapa insun ala ing atase jeng rasul wakul tu mongko ngucap sapa insun hada utawi iki hei mongko ngucap sapa sina pak insyaallah wakul tu mongko ngucap sapa insun hada utawi iki ku Umar bin Khattab istadzinu kali amrih idin sapa Umar waqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi idzan ngidina na sapa sirullah marang Umar wabashir hulan ga aweh bunga sapa sirahu ing Umar bil jannati kelan swarga cik tu mongko teka sapa ingsun waqul tu mongko ngucap sapa ingsun udkhul napa-napa niku masyaallah wassalam tu mongko salam sapa ingsun napa Haji itu mengkotok kosa pensiun fakul tu mengkong ngucap sapa pensiun udhul melbu sapa siro wabas syara kalan bunga hakun ka insan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapa utusan Allah sallallahu alaihi wasallam di jannah di kelan zarko pada kalau mengkong manjing sapa Sayyidina Umar bajalah sama mengkong lunggu sapa Sayyidina Umar maha Rasulullah sartan utusan Allah sallallahu alaihi wasallam fil kufi in dalam duri sumur atau pinggir sumur an yasari sangka kiwa ninjeng nabi padalalan ngeculakan sapa Sayyidina Umar rijalahi ing sekir ing sukulu rune Sayyidina Umar fil biri in dalam nabas sumur sumar roja tu
nuli bali sapa ingsun fajalas tu mangko tunggu sapa ingsun fakul tu mangko ngucap sapa ingsun iya rid lamun ngarepaken sapa Allah bi fulan kulan fulan khairan ing kebagusan ya di mangko nekani sapa si Allah nakaken sapa Allah bi kulan fulan baca mangko teko sapa insun menungsa yukhariku kang ngobah-ngobahkan sapa insan albaba ing ulawang ada didodok-dodok fakul tu mangko ngucap sapa insan man ada man iku sapa hada ada iki fakula mangko ngucap sapa insan Usman Afan Usman Afan ini kita impen gih fakul tu mangko ngucap sapa insan ala rislika ingatasi alun-alun sirah baji tu mangko toko sapa insan ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa akhbartu mongko ngabari sapa ingsun wi injeng rasul kokola mongko dawuh sapa injeng rasul idzan ngidinana sapa sira lahu marang Utsman bil wa basyirhu lan aw yakuna sapa sira Utsman bil jannati kelawan swarga ala balwa ing atase ujian tusibu kang mekenane apa balwa hu ing sayyidina Utsman fajitu mongko Napa niku misalnya bakul tu lahu mongko teko sapa insun hu ing Utsman bakul tu mongko ngucap sapa insun lamar Utsman udhul melpo sapa syara wa basyaraka lan kaya napa awe kebunga ka ing syara sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil jannati ing lawan swarga ala balwa ing atase ujian tusib ka kang mengenani apa balwa ka ing syara fa dakhala mongko manjing sapa Sayyid Umar fa wajada mongko isnamu sapa Sayyidina Umar al kufa ing napa niku ing dhuwure sumur napa pinggir dhuwure sumur kot male teman-teman apa si kufa fajalasa mongko lungguh sapa si temer wijahu ngarepe saya Rasulullah minasyaki songko sikir songko arah ta sikir al-akhara kangkune kola dawuh sapa syarik bin Abdullah kola dawuh sapa sa'ib bin Sayyib fa awal napa fa awal tuha mongko nak wili sapa insun ha ing napa napa niku ha ing impen ngoten utawa dongge ha ing napa impen kuburahum ing pira-pira kuburane sinten jeng Nabi Abu Bakar udlan ila Utsman ngoten nggih ila Utsman bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa awal tuha kuburahum seketuk. Napa niku bismillahirrahmanirrahim. Fa al tuha kok impen toh kalau masih ketuk. Fa awal tuha. Hani dateng mboten impen pun salah kok. Ha ing napa riwaan napa niku ha ing kisah teman kok impen iki kisah teman kisah man. Ya napa sih kisah di takwil kelawan kubur-kuburan nih karepe napa jeng Nabi aduh. Jeng Nabi waktu teng niku nang cerita niku ngoten nggih cerita niku nggih nggih saged ugi impen nggih saged mungkin napa saged ugi impen ta kisah ten mawon pun niki mboten wonten keterangan niki nek nggih nang mriki kan mboten wonten keterangan nek napa Kola akhbaruni Abu Musa annau tawaddu'a fi dai summa kharaja. Ini kan mboten enten napa? Mboten enten keterangan napa impen. Mboten. Akhbaruni Abu Musa al-Asy'ari annau. Artine kula nggih saged mawon kisah. Artine ceritane Abu Musa al-Asy'ari niku ku fiktif napa anu ngoten maksud kula impen napa mboten iki mboten keterangan impen napa mboten. Bismillahirrahmanirrahim. Sekutufku
Nggih, nek ndelok takwil niku katose nggih impen nten lho. Nek kula mau golek keterangan iki impen kisah napa impen nten lho nggih. Nggih, sedep-sedep. Bisa ket impen bukti ini ki Imam Nawawi dawuh wa hadza min babil firasah as-shadiqah firasat. Jadi ceritane sinten ceritane napa ceritane sinten Abu Musa niku nggih termasuk min babil faris napa firasah as-shadiqah napa niku inggih punika Sayyidina Umar kali Sayyidina Abu Bakar niku bareng kuburane satu arah. Karena satu arah satu kumpulan kuburan. Sementara Sayyidina Utsman di depannya, artinya di depannya mboten teng mriku. Ta cedhek putih teng bakek. Dadi depan makatus iring-iringan ngoten nduwure ngoten niku. Jadi yang ada walaupun nek teng impen niki utawa niki teng impen yakin impen kula niki. Impen bahwa Kanjeng Nabi teng kanan, Sayyidina Umar teng kanan, Sayyidina Abu Bakar teng kanan, Sayyidina Umar teng kiri. Nek makome mboten kanan kiri, tapi Kanjeng Nabi mundur niki Sayyidina Abu Bakar, mundur malih Sayyidina Umar. Mboten kanan kiri, mboten Kanjeng Nabi nang tengah terus kanan kiri. Kanan kiri Abu Bakar mboten. Sing penting istimewa. Terus nek ningali niki kisah niki nggih karepe nggih punika ru'yah cerita di dalam impen. Bismillahirrahmanirrahim. Qabila qala haddatsana Muhammad bin Bashar qala haddatsana ya an Sa'id al-Qatadah anna Anas bin Malik radhiyallahu haddatsahum iku nyeritani sapa Anas hum ing kabeh kuwi wong akeh anna nabi yang saat temani kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam ku sa'idah iku ming sinten hum ya kaum kabeh tutup kabeh sing teng sanat niki lho nggih mboten teng kaum mboten mawon anna nabi yang saat temani kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam ku sa'idah munggah sapa kanjeng nabi Uhud dan ing gunung Uhud wa Abu Bakr hale uta Abu Bakar wa Umar wa Utsman lan apa duduk khali nggih wa Abu Bakar lan ataf lan Abu Bakar wa Umar wa Sayyidina Utsman faraja fa mongko napa obah apa Uhud bihim kelawan Abu Bakar jeneng Nabi Abu Bakar Umar Utsman faqala mongko dawuh sapa kanjeng Nabi usbut Uhud tetepo sapa sira Uhuduhi Uhud aja obah fa inna alaika mongko iku ngatasi sira nabiyun utawi nabi wa siddiqun lan Abu Bakar siddiq wa syahidani lan wong loro kang nyekseni inggih punika Sayyidina Umar lan Sayyidina Utsman niki nuduhno keutamaane khulafaur rasyidin ngoten Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi qala haddatsana Ahmad bin Sa'id qala an Abu Abdullah qala haddatsana Wahb bin Jarir qala haddatsana Sakhr anna fi anna Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma qala tawassaba Abdullah qala tawassaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bainama ana indal waqtun tabi'in iku ala bi'rin ing atase sumur niki nggih impen ya ansiu nana yang ini yang ansiu napa niku nyanya napa niku napa min haja ani ansiu kang napa ngangsu kena kang napa niku kang nganging min haja ani Abu Bakar ansiu khali napa ngangsu sopo insun min ha songko ikila biir jipik timbo yang ngangsu arpe nyepot timbo yang arpe nyepot songko ngisor jaa mongko takoni insun sopo Abu Bakrin Abu Bakar wa Umar Umar wa akhadha mongko ngalap sapa al Abu Bakar Umar
al dalba ing nopo ing timbo panasa mongko ngangkat utawa nopo ngangsu to ngangkat sapa Abu Bakar dzanuban ing sak timbo au dzanubaini utawa rong timbo wa fi nasi lan iku dalem ngangkate Abu Bakar dhafun utawi apes wallahu utawi Allah iku ya furu ngapura sapa Allah lahu marang Abu Bakar summa aqadaha nuli ngalap ha ing dalwu timbo sapa Ibnu Khattab bin Habbat Ibnu Khattab min adiya di abekan sungkat astane Abu Bakar tangane Abu Bakar pasta halat mongko berubah sapa si dalwu ta zanub dalwu ta zanub fi yadi in dalam tangane Umar urban khali rupa tinapa wadah kang gedhe falam aro mongko ora timbo kang gedhe ta wadah kang gedhe falam aro mongko ora ningali sapa isin Abu Bakar yen ing wong kang unggul wongkang unu-unu wongkang utuh dongi wongkang unggul minan nasi sangka manungso ayah peri kang gawe-gawe sapa si Abu Qaryan karya dan ingga goroan panazaa mongko ngangsu to nyepot sapa si Damar kata doroba sehingga dati akan sapa annasu manungso biatanin kelawan nggon napa biatane nang kelawan napa nggon napa nggon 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 napa niku mabrukul ibil nggon depro e napa unta ya kandang lah bismillahirrahmanirrahim waqala wahab al atan utawi atan iku mabrukul ibili iku nggon depro e unta yaqulu hatta rawiyat sehingga napa niku bismillahirrahmanirrahim seger apa ibilu apa unta fa ana khat mungko jerum jerum niku yo ndeprok niku sapa si unta sapa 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 apa si napa niku napa ni ibil wa bi la qala hadatsana al walid bin salih qala hadatsana isa bin yunus qala hadatsana umar bin sa'id bin abi al husain al makki an abi mulaika an ibn abbas radhiyallahu anhu Qala dawu sapa Ibnu Abbas ini satemene ingsun iku lawaqifun iku yekti wong kang jemeneng fi qaumin ing dalam kaum fada'au mongko ndonga sapa si kaum Allah ya Allah li Umar bin Khattab ma manfaat kate Umar bin Khattab waqad wudi'a ndonga akan nggih waqad wudi'a lan teman-teman den selakan sapa Sayyidina Umar ala sariri ngatasik dipane Sayyidina Umar yaitu kapan nih ketika Sayyidina Umar sedu inni la waqifun fi yaumin fada Allah murli qawli Umar wa hadda waqat wudi al-syif idha idhan tumatan urajul utewang lanang min khalfi kang songkom buri isun qad wadu aiku teman-teman nyelayakan sapa rajul mirfako ing sikute si rajul alamang kibi ngatasi punda ingsun yakulu khali ngucap atau sapa si rajul rahimakallah muka-muka ngerahmatika insun sapa Allah Allah ingkuntul arju sak temene ono sapa ingsun ikul arju yakti arab-arab sapa ingsun ayya ja'alaka ingin tanda da'akan ka ing siro Umar sapa Allah Allah ma'asokhi biaika serta ni konco luru siro lianni kurani satu insan niku kasirom ma khali akeh banget khali akeh banget kuntu iku ono sapa insan niku asma'u iku ngurungu sapa insan Rasulullah itu sani Allah sallallahu alaihi wasallam yaqulu khali dawu sapa jeng Rasul kuntu ono sapa insan Abu Bakar wa Umar wa fa'altulan wis'akawi sapa insan wa Abu Bakar Abu Bakar wa Umar Sayyidina Umar wa antalaqtulan buddhalan sapa insan wa Abu Bakar wa Umar fa'ingkuntu mongko sak temene kuntu ono sapa insan iku larju iku harap-harap sapa insan yakti harap-harap sapa insan ayya ja'aka ayyantun dati akan ka insyirah sapa Allah Allah ma'ahu masyartani Abu Bakar dan Umar isyalah fasa'u ma'ahu masyartani nabas shokhi baika ini lah shokhi baika iku sinten Abu Bakar dan Kanjeng Nabi faltafattu mongkon noleh sapa insun sinten insun niku Ibnu Abbas Ibnu Abbas faidah mongko tumata ente rajul wong lanang iku Ali bin Abi Thalib iku Ali bin Abi Thalib bismillahirrahmanirrahim
Wabi kalau kalau hadasan Muhammad bin Yazid al Kufiyu, kalau hadasan Walid bin Al Anil Auzai Yahya bin Abi Kasirin, dan Muhammad bin Ibrahim bin Urwah bin Zubair, kalau ada wajib Urwah, sial tu takkan supaya Zain Abdullah bin Amrin, in Abdullah bin Amr, in asyadi masun al musyrik in songko, napa ni gua banget ya perkara sana kang agawe sapa al musyrikuna pira-pira musyrikin bi rasulillah kalawan utusane Allah sallallahu alaihi wasallam qala dawu sapa Abdullah bin Umar raaitu ningali sapa insun Uqbah bin Abi Mu'aid in Uqbah bin Abi Mu'aid jaa khali taqwa sapa Uqbah ila nabi marang kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam wa wa hale utai kanjeng nabi ku salih salat apa kanjeng nabi fa wa doa mongko nyelehakan sapa Uqbah ridaan ing selendang fi unuki ing dalam kulune kanjeng nabi fa khonakahu mongko neka sapa kanjeng nabi sapa sapa sinten sapa sapa si Uqbahu ing nabi bi kelawan rida khonkon kelawan neka sadidan kang banget baca mongko teko sapa Abu Bakar Abu Bakar fadhadda dawa singgo dorong sapa Abu Bakar hu ing Uqbah anhu sanggo kanjeng nabi faqala mangko dawa sapa Abu Bakar ataqtuluna lho niki nggih ayat seling Abu Bakar ataqtuluna nata oh madeni sapa sira kabeh rajul wong lanang ayo kula ing yen tong ucap sapa rajul rabbi Allah ta pangeran sing Allah Allah wakadu jayakum yang yakti teman-teman teka sapa rajul kum yang surakabil bilbajinati kelawan pira-pira perkara kang bertelo mirrabbikum kang songko surakabil kang songko pengiran surakabil mirrabbikum kang songko pengiran surakabil bismillahirrahmanirrahim babu manakibi umarab utawi iku utawi kebab tantanan nggih pira-pira keunggulane kebagusane Umar bin Khattab Abi Ahmad Allahu ta'ala.